Mas, kamu suka aku pakai pasmina apa pas mandi? Sopo lho ki? Siska Gemoy. Oh, blawang ini ki kok kon milih barang lho. Aja kaya ngono kuwi lho Siska. Kowe iki cowok anti gemoy kok. Mau kon milih pasmina apa pas mandi? Oh, lho ki maksudnya aja ngono lho mari salting lho ki. Ki poso-poso aja nggare iman tergoda mah salting malah buaya baper lho aku kok. Siska lah aja yang ngono kok alas mulai baper aku nek kon milih-milih ngene iki. Pemilih kan tanda suka deh. Siskaku. Ya Allah. Alah aja lho Siska. Kok baper aku kok ngono-ngono kon milih barang ini ki. Pasmina apa pas mandi? Pilih mana ya lah? Pilih mana? Pilih mana? Pilih mana? Pilih mana? Yuk, ayo dipilih. Dipilih. Alah yang ini ki. Engkik engkik engkok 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 engkik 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 engkok engkok. Ampar-ampar pisang, pisangku belum matang, matang sebiji diurung bari-bari. Kang ini loh. Siska kok kudu milih yang mana ki? Pilihan yang sangat sulit loh kaya ngene iki. Pasmina apa pas mandi? Pas ngentup. Ora aku sing ngomong. Poso, mak.